Kaya ring tutulasan ae. Bawekku. Heeh. Silah iku lho to. Ya ora pakai marga. Nek urung anu ya. Nek langsung. Heeh, Bro. Main kirian bareng ya. Heeh. Kita wis bro. Aku gak anu pas kayak anu. Kan saumpama lek Ibnu kuwi winginane Mbah ngono to. Rene anu badan rene Mas. Nah, jebare dina sesuk ki aku rono. Aku yo emelan, Mbak. Emelan lek Ibnu. Tak jak. Saurunge anu kae kok Mas. Ini tiga ya. Jadi Ini anu nono pas gak aku rono. apalagi dari jero. Mbah nang ndi? Gure saka metu saka jero ngipul, Bro. Nek ora gowo anu, ora tok ki gogo. Buka ngomah ana tamu kan gogo. Ora. Ya ora. Itu syukuran kan ganti. Itu anu kae kayane nang iki Mas salah. Aku dikek ya nganu ora sik kok ngene wae kok. Tanya bapak. Masih kok apa? Kayak kuwi. Nek daun. Heeh. Ah ora aku seneng. Ini seneng mah gelo ora. Paling gelo. Wah. Aku seneng sing kecil. Apa yang dengar? Tipis-tipis lah, tipis-tipis. Sini kayak biasa. Ini kayak panas. Ini HP. Mananya gede. Berarti nek wat gede ya. Heeh. Ini Awalnya ya. Sekitar kita main bilat ya ya. oh. Oh iya. Ya paling iso barang iso wis ngono. Sekitar. Ini sekitar. Ya Mas Alif kan. Tidak tahu kan yang mana ya?